Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, monggo kita sami sareng-sareng bersyukur dumateng Allah kanthi sareng-sareng ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Kanten kula panjenengan nampi pinten-pinten peparing kanugrahan ingkang dados sababipun kula panjenengan saged sami-sami rawuh wonten ing majelis menika kanthi keniatan lumebet wonten ing keluasan sifat ilmunipun Allah Subhanahu wa taala arupi kegiatan majelis pengaosan menika. Mugi-mugi kula panjenengan saged gayuh keselamatan kawuliwut jenengan kanthi modal ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, ngaosan ingkang sampun bicara masalah perbudakan utawi pemaksaanipun nafsu dunya setan dumateng yang sing dereng saged menyaksikan secara rasa terhadap ketuhanan, terhadap rububiyahipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten tigang perkawis sing mesti siap nampani kula panjenengan nek lepas saking kehambaan dumateng Allah. Menungsa niku lek pun lepas saking ngabekti teng Allah, kuwi sing nampani langsung ngabekti teng nafsu, ngabekti teng dunya bondo, ngabekti teng setan. Niku otomatis. Jadi kuwi langsung di napa diomong ngene insyaallah nggih kabeh wong pun ngerti kok nggih. Wong pun ngerti, wong kok setan, kabeh wong ngerti lek setan ku elek. Wong ora iso ngempet nafsu.
Nah, nesu. Itu mesti sesuatu yang negatif. Wong kok kedunyan. Lho diomong kedunyan iku ya elek. Mas Indonesia wis wong kepet lah. Wong kepet sama ngomong kok kedunyan. Betil. Cetil, ngamuk lho. Mergo secara fitrah sangu kesadaran yang kecil sing enten teng jero atine menungso niku diomong kedunyan niku ina. Nggih ta? Diomong kedunyan ina. Mulane diomong kedunyan ya ngamuk, cetil ya ngamuk, ya isin to diomong medhit ya isin. Iya ta nggih? Wong lumuh. Diomong lumuh ya emah. Mergo secara fitrah itu semua negatif. Betul. Setiap orang tahu pilih napa? Nafsu niku musuhe, setan niku musuhe, dunya niku nggih musuhe. Nggih musuh tapi digandeng terus. Nggih. Sik ya kok ndek gak musuh ngesolno tenan kok. Nggih ta? Jeneng memperdunya, memperbudak niku jelas kok. Jelas dong, mestine sapi niku ngewangi sampean nyambut gawe malah kualik kok sampean sing ngubuhi sapi ya. Ngedusi. Nek gak duwe omah sampean gawekno omah. Nggih kan dadi kualik. Niku jane ora apa-apa men soal rasa mawon. Krana rasa demen, rasa marem niku tok persoalan. Jane apa rasa marem, rasa demene niku mboten muncul, ya mboten masalah. Buktine nalika sampean gak demen karo sapi sing tengalas. Sapi sing sik liar tengalas sampean gak demen, gak ana hubungan. Lah bah arep manak, bah ora manak, bah diguyang, bah ora diguyang, bah keluan, bah ora keluan, sampean ora masalah. Sing marah itu ana hubungan sapiku lho. Niku langsung sapiku demen teng awake dhewe terus demen teng sapi, wah niki terus nyingkur Gusti Allah. Jadi kalau diurat itu mungkin bisa menjadi 100 penyakit. Nah di cabang-cabang ngoten kita berpindah dari lepas dari keinginan nafsu tapi mlebu teng keinginan dunya, mungkin mlebu teng setan balik neh muncul sifat-sifat mazmumah jumlahnya bisa beratus-ratus persoalan. Ngoten. Lek kula panjenengan napa neliti niki lajeng dijembarne ngoten penyakit nafsu, penyakit diri yang muncul dari kelakuan manusia. Mboten niku pun mboten kena dihitung. Upama kepeksa dihitung ngono paling ya nek 100 lah. Luweh. Dan setiap manusia pasti terkena penyakit ini. Mesti kena. Di antarane ngene. Contone kados soal dunya. Nek panjenengan ningali dunya niku tok mawon, Sofi. Dunya niku kan pinten persoalan dunya niku. Oh, mun mboten kena diitung. Nggene Al-Qur'an enten pinten-pinten contoh, ya, contoh-contoh persoalan dunya. Dari Allah Ta'ala tengene surat Al-Hadid, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahun wa zinatu wa tafakhurum bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad. Ngerti ya sira kabeh sak temene urip donya kuwi siji soal dolanan. Dolanan gledekan, jenenge ledok. Dolanan mobil, gledek kuwi gledekan, jenenge mobil. Dolanan timbangan, ya dolanan takeran. Dolanan ku dolanan kabeh. Walahun lan lelahan. Lelahan niku nglakoni perkara sing ora enek apa-apane. Muspro, ini pancen wong donya ngoten niku. Dipacu dikongkon sing kira-kira produktif gak kuat. Mesti kudu nglakoni sing kira-kira gak produktif. Lelahan, hiburan. Nomor 3 wazinaton. Perhiasan, pepaes. Ya paes yo ben sajake lho ngoten pepaes niku. Jadi gawe klambi barang kan dikeki benik, barang iki lha apa to? Jane umpama usus-usus ditalek-talekno ngono lho ya wis kena ngoten lho. Iki niku terus butuhe nutupi aurat. Tapi wong ning donya gak iso ngono. Lah ya beli warang barang.
niku perhiasan. Wa tafakhurun lah nek wis perhiasan zaman nurut perhiasan ki seselak terus unggul-unggulan. Bersaing unggul bainakum antarane sira kabeh. Padha nganggo klambine ngono lek. Sing sitok tukon pinggiratan karo sitok tukon toko ngono ya ita-itune beda. Padahal mungkin lek dienggo keringetan apeke padha. Gambare padha. Lha niku pancen nggih. Arep bodho ngeten do ngempet ra gelem tuku padahal akeh teng pinggir toko niku dasar. Ngono ya ora nek sing mlengak lha kemeluwalan kok niku. Diomongi iki padha lho mene toko ya malah sakmene regane. Alung sing larang. Jadi lek larang iku malah seneng. Mergo ora kok soal tukar menukarnya tapi soal wahnya itu. Tafakhur bainakum niku. Padha-padha sapu tangan niku lek tukune ning pinggir toko karo tukune ning plaza ngono ita-itune mulai beda. Padahal sapu tangan iki dienggo lap umbel. Jadi nyapa ya wong iso ngono ya. Soale teng donya ngono lho. Iya ning donya ngono. Jadi ketek terus lho sampai nulari kiai lho, Pak. Nulari kiai padha-padha pengajian ngoten jenengan dadi panitia nggih. Ini penake omong blak-blakane lah wis. Padha kiyaine padha santrine ya, Jan. Saman ngundang kiai kok sing teko ni kiai terus numpak becak lho. Nggih, karo kiai terus teko nggawa Land Cruiser ngoten bare-bare, nggawa kijang nang sing apik ngono. Sampeyan nyucuk ya rada tenanan. Lha kiai terus pas sepeda onta ngoten lho. Damar gelo. Mergo ana istilah tafakhur. Adalah istilah tafakhur. Sehingga sosoknya anak sing iri. Masa nek ning gereja sing teko do sedan-sedan tapi ning masjid kok sandalan jepit. Ini karena apa? Ternyata kita terjebak soal tafakhur itu. Unggul-unggulan sing sakjane iku balik ini soal dunya. Sakjane ngoten sakjane. Dadi sak niki lek cara wong ampuh tenan jane ora ngono. Lha senajan apik nyatane jane ya mung wesi ditutupi dempul, tutupi cat kena terus dadi gelem tuku larang lho. Oh butuh iki ya mlayu ke mlayu padha mlayu lah ampuh iki. Elek tapi mlayune banter lha kok apik dienggo mlayu banter maleman apa dinyenggol. Gimana lho nggih? Jadi sing ampuh iki sing ndi to? Kok terus tafakhur, unggul-unggulan. Selama ukurannya itu ukuran duniawi, mesti ukurannya ngoten, unggul-unggulan. Mbuh unggulan akeh, mbuh unggulan apike, unggulan keindahane. Nggak perlu ya, nek penjahat ya unggulan akeh lah lakone kejahatan. Selama ini ngukure pemandangan dunia yang dipakai ukuran itu penyawang dunia, mesti enten unsur unggul-unggulan. Terus pol-polane pol mengke watakal turun bil amwal. Akeh-akehan bondo wal aulad lan anak buah. Aja dimaknani anak tok, anak tok niku isih terbatas. Anak buah niku lho, anak buah akeh ngono lho gemlelone ra karo oleh anu. Oleh di anu tletonge dikeruk. Nggih. Wis anu suket-suket nggih. Lha kok wayahe tandur yang ditandang nggih. Kok galunge jebol nggih. Wah, tudang-tuding dek karo rokokan sedat, sedit oncene gedhi. Terus sampe ngetaki manuk. Wala saja elek mawar mergo anak buah akeh niku. Jadi akhirnya wong pol-polane pol namung ngoten niku, ge ngono niku dilungkas masuk angin mati. Dunya kok nggih dunya ngoten niku insyaallah. Kamu akeh kok ngisuk mang ijek-ijek ngeteki manuk maro jam 8 wis mati mergo stroke. Kentekan ambekan niku. Nggih. Lah dicontokne kali Allah Ta'ala kama sali ghaisin kaya dene udan ajabal kuffara nabatu ini usum udan batuku terus kupulan-kupulan akeh niku wong kafir-kafir sing ketutup atine sing ora sadar Gusti Allah atine blas gak kene Allah niku jenenge wong kafir niku mesti seneng tumbuh-tumbuhan sing tukul ngoten niku terus tandur terus ijo ngono kuwi malah luwih betah iktikaf teng sawah timbang iktikaf teng masjid. Wong kadung seneng kok. Terus panas ngentak-ngentake tilik-tilik sawah dan semangat ra karuan.
Padahal isuk bar subuh ngono kuwi kudune salat duha, salat kober. Sumaya hiju, bangsa wis napa tukul terus obah-obah, mulai ketelak angin obah, ana sajane keleh marem. Patara humus faron. Lah kok moro-moro susu iki kuning. Kuning ta? Nggih ijo sing asale nyenengno ijo, niku seneng. Kok mau ijo terus ya susah. Terus kuning. Lho, bangsa kuning niku terus suwe-suwe sumayaku nuku toman. Sing rupane kuning-kuning niku sing asale ijo berubah dadi kuning sesuk lek dadi sampah. Padahal nalika sik ijo niku sing disenengi ya ijone niku lho nggih. Nggih nalika sampean roh enek tandur ijo niku sing sampean seneng ya wujude ijo niku to nggih. Wujude ijo. Padahal sakjane ana hikmah sing dudu ijo kuwi sing arep dijupuk. Sing ndelik sing jenenge gabah. Lho gabah niku duduk sing kuning kok sing teng jerone niku kok. Sing teng jerone nah. Wong gabah sing teng jero jenenge bal iki duduk berase kok sing ning jerone nah. Lho, sing jerone nah iku jane duduk kuwi ya sakjane. Jerone nah. Masya sampean mangan sego sing asale kok gabah niku mangan. Lek bar mangan terus lara ya ora seneng sampean. Berarti napa sing digolek niku sehat. Lah sing jeneng sehat niku duduke ngriku niku. Ngene kan jenenge kapusan apa ngriku. Wa fil akhirati adzabun syadid sing berat lah niku kadung didemeni ning donya rupane ijo susu mara kuning mara dadi sampah lho krana kebek ning jero ati niku sok ning akhirat dadi siksa mergo dieman gak ditokno zakate akhire gabah dadi setrika niku dadi setrika nah di samping ana siksa enek maghfirah minallah. Lah kari sapa sing iso disiksa? Sapa sing arep disiksa? Sapa arep sing di ngapura? Ya kari wong sing ketutup apa gak ketutup? Ngoten. Nek jenengan iso lepas. Alah ora melok duwe wong aturane karo sing duwe kan kono. Karo sing duwe kuwi dikongkon ngedum-ngedum tak dumno. Malah lek gak tak dumno aku menek ditakoki kok malah repot. Betul didumne ndak didumno. Bener kok ijik ora ndang didum-dumne ngono. Kok gak penak. Wong sing atine pun mapan mesti ngoten. Atine mulai enten rasa kehambaan teng Allah. Niku lek ora iso ngentekne bandane nggih sedekah. Niku mboten marem. Tapi ora entek ya. Aneh denger iku ora entek wae. Gusti Allah kadung janji kok 1/10 niku napa mare. Semakin dintekno sing teko malah 10. Wah, 10 malah ngoten niku. Lipat. Semakin pengen ngentekno semakin gak iso entek. Kecuali lek sombong. Agar sombong langsung entek. Mergo kesombongan itu bisa menghabiskan segala sesuatu. Nabi Sulaiman wis rada sombong sithik terus. Entek nggih. Entek. Anu Gusti, pun mboten usah jenengan sing ngurusi makhluk niki tak kula mawon. Kula tak makani niki napa kewan-kewan pokoke sing urip-urip niku mengke sing jamin kula. Salah sithik Pak Srit ngoten tok. Nabi Sulaiman supe. Niku kali Allah Taala langsung diwelehne kok. Ndung ngurusi aku arep mbok urusi kemlelet men kowe. Ngoten. Akhire terus ana iwak sitok niku to nggih. Nggih sampean yo ngono, sampean kok kemelu welet iso ngurusi anak. Ngomong iki anak kudu aku sing ngurusi. Wah, anak sama dicaplok iwak. Lho buktine sampean tuturi sampean entek ya panggan nakal. Nggih lho nggih. Dituturi tambah nakal di sekolahno ya mundak pinter ning mundak nyekal. Enggak jawabane enek ae. Sama nek kadang-kadang nebah dodo masyaallah. Oh, bocah saiki kok angel men. Wong tuwa saiki yo angel kok. Wong tuwa saiki kon belajar ngilangno akune yo angel kok. Lek wong sepuh riyen tak tatak. Musuh anak niku tatak. Wong raja-raja kuno niku kon tatak kok. Duwe anak kok dibuak prung duwene pendhita wis ora kenal pirang-pirang puluh tahun. Lagi ngoten sing sering nggih. Nek wis gedhe baru di storno kadang-kadang liwate setor iku lek iso ana gawe gedhe anak raja niku kok nyelesekne. Mulane do mulya-mulya lha sing wong sakniki karepe niku sembarang kali pengen manjakne anak katik manjakno anak ora kok apa-apa oleh manjakno ben wah.
Wah, anake sapa ketumpakane kok montor apik. Wah, anake sapa kok kuliahe dhuwur. Wah, dadi gak ada niat sing murni ngabekti teng Allah niku ilang kabeh. Ya akhire karo Allah ya kono urus-urusan kok. Anakmu. Jadi pokoknya lek sampean ngaku anak, sampean terus demen lali Allah loh. Artinya tidak sadar bahwa itu amanat gitu. Setelah itu amanat sampean sadar saya enggak mampu. Setelah sadar saya enggak mampu jaluk tulung Allah. Setelah jaluk tulung sampean ngerti lek sing iso ming Allah tok. Setelah sing iso Allah sampean terpasrah pun sama nurusi Gusti. Wong nyatane iki kathah tiyang sing ngurusi mara-mara mati dalan nggih pirang-pirang. Pun jenengan urusi. Sak mampu-mampu kula lek panjenengan rezekine liwat kula nggih sampean paringi gampil, lek rezeki liwat sanes kula nggih sampean paringi sing gampil wong sing ngatur jenengan sedaya. Engko lak malah dicedhek terus karo Allah. Dan tapi nek sampean demen sak srit kan kaya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim demen karo Nabi Ismail mak srit ngoten mawon. Langsung kon beleh. Nggih ta? Mulane sakniki kathah wong sing anake do dibelah. Mboten kok dibelah anake dibelah kekarepane anak mergo dinggo nyurung ambisine wong tuwa. Pokoke kowe kudu ngene. Kudu ngene mergo iki bapak perusahaane gedhe kowe kudu sekolah ngene nggo ngurus. Iki jenenge lagi meksa anak mbeleh anak. Akeh wong mbeleh anak mboten sadar. Ya kenapa ora yang dipasrahna Gusti Allah. Tapi nggih untungnya ya akeh Nabi Ismail dadi dibelah bareng ya do gelem. Dibelah bareng do gelem. Mboten. Tapi lek krana perintah Allah mboten masalah. Lah ora krana perintah Allah, krana ambisine nafsu. Akhire bubrah kabeh. Njur ana wong Jawa duwe unen-unen, ana tunggak jati mati, ana tunggak jarak merancak. Ngoten sing anake wong biyen disangka elek, tibake saiki dadi keturunan wong apik-apik mergo oleh tirakat tenanan. Maka anake wong mulya-mulya saiki do kena narkoba, puta, macem-macem dadi wong ina. Ngoten iki mergo niku wolak-wali ing donya nggih ngoten niku roda berputar biyen ning dhuwur saiki ning ngisor. Iku termasuk malih gambaran persoalan donya wah kata sanget. Mula sing dienggo patokan apa? Sakniki. Supaya kula panjenengan nalika diperbudak oleh dunia itu tidak kelarut-larut, tetap baliknya tengah aturane Allah. Nah, aturan Allah itu jangan dianggap beban. Karena kesadaran tentang ini aturan itu warid. Ngoten lho nggih. Sampeyan sadar zakat iki perintah, salat iki perintah. Sadare lho nggih. Dudu kabare, lek kabare lak liwat kuping. Sadare niku metu kan jero kene wong iki perintah tak lakonane. Lah itu warid. Nah, ketika itu maka donya gedhe kaya apa nyanding sampean gak kepilut. Ya, ngoten dadi warid dugi niku sakjane niku wau. Maksudnya jenengan ben ora kebulet-bulet donya. Mboten tuh yang menjajal. Turuti mawon sedaya perintah Allah sing sampean paham. Yo jenenge perintah Allah kan kathah sanget. Napa sampean ajeng niru Rasulullah mboten mungkin kan? Nggih, sing sampean paham sampean ngerti lek kuwi perintah Allah sampean lakoni. Wong niku nggih jatah termasuk kok. Sing wong kene di ngertekno sakmene, sing kene di ngertekno sakmene. Lek sing wong Mekah di ngertekno sakmene, wong Madinah sakmene, lek sing wong Jawa sakmene niku jatah pengertian tentang perintah niku dijatah kalih Allah ngoten. Lha niku sampean lakoni. Iki seselak temata dhewe. Mesti temata dhewe. Bar iki selesai diselesekne maneh ditambahi maneh lah. Sebuah kesadaran nalika menungso niku mun lepas saking keterikatan nafsu krana patokane nggih syariat. Keterikatan dunya patokane syariat. Keterikatan setan nggih patokane syariat. Sing syariat niku dilakukan untuk memasuki rahmat Allah. Bukan syariat yang terasa beban sing ngengkrem awakku. Dan enten wong nglakoni syariat tapi rasane kok dicengkrem ngoten. Karo enek wong sing dicengkrem ning seneng niku enten. Nggih, dicengkrem. Ayo lha aku digandeng. Iki terus manut mau ta wong yakin nek sing nggeret kekasih kok. Ning dita Cak, wis tak manut aku. Manut ae. Ya aja lek
Sampeyan gak yakin lek arep enak, duduk kekasih sampean sing geret. Mah. Lah mongko sing geret luwih kuat. Enggak ya keseret sampean. Loro kabeh. Sampeyan diperintah kok ora ndang manut, keseret-seret. Wong kadung dadi menungso kok. Ya kudu mukmin. Lha ngoten lho nggih. Lek gak mukmin keseret sampean. Lha kadung dadi mukmin kok. Ya kudu nglakoni. Lek gak nglakoni keseret sampean. Luwih rusak kono timbang sampean. Wis to, sampean iku mau salat ritek, tetep harus salat. Ora salat nganggo cara sing ditetepne Allah sing pun dikabarin niku ya arep dipeksa salat, dipeksa sujud nganggo carane Allah. Sing niku mesti lara. Lu dibres-bres ngene kok. Sujud sing ora karepe dhewe terus diunyet-unyet ngoten lho. Yo, tem sujud. Kudu juga ayo kan sujud ya ngoten. Sesuk kok jenggelek terus malah dijiur sisan. Kan ngoten. Ora kabeh. Mulane manut niku penak. Senajan salah kok manut sik. Lah wis manut tak keliru-keliru sithik. Wis manut tak keliru sithik ya wajar to. Wis manut tok. Nah, tapi lek ora manut, masyaallah ora kabeh. Nah itu syariat. Nah, kalau itu kita sadari, muncul kesadaran dalam hati kita bahwa itu perintah Allah. Allah itu Rahman Rahim. Orang mungkin lagi sengsara. Sampeyan melatih manut dan dinikmati. Apa ta bedane wong di bondo karo digendong? Ya padha digujere. Digendong ya ora iso obah, dibondo ya ora iso obah. Tapi kira-kira mapane ati penak pundi? Mergo manut. Dijenenge digendong lak manut. Ya jal sampean anak sampean gendong pas ora manut terus dolan lak kosel-kosel. Krono sampean luwih rusak sampean prakesisan. Ngoyo turu kok gak turu. Prakesisan. Nah, dan niku lek mbok karo anak mungkin terus iso keturun, iso nikmat. Sami kalih Gusti Allah terhadap wong mukmin. Karena wis duwe iman, ya kawitan kok dipaksa-paksa sesuk ya manut, lah sesuk ya enak. Padahal modal iman niku nikmat luar biasa, mergo napa? Teruse iman niku mesti enak. Mergo sesuk wong iman niku mesti manut. Kawitan ora ikhlas sesuk lali ya dadi enak ae ngoten lho nggih. Mane ngamal iku sing akeh aja kok. Ikhlase sakmene ae iku lek ilang melantek blas mungkin. Ngene ikhlase apa ngamale sing akeh. Ora ikhlas ritek, pokoke sing penting akeh ngamale, ngelak lali dadi ikhlas. Ngoten lho, aja kok terus diwalik mikire. Sing kata lak diwalik. Ikhlase semene ya berarti wis ora ikhlas. Terus wis ikhlase semene diomong-omong. Aku lek masa titik nek ikhlas tenan aku ya silang blas pisan. Diomong-omongne. Karena mana nyumbangnya wakeh ngoten terus sing dipamerno separone kan separone jek utuh. Wangsul dateng soal kala wau sadar syukur, kesadaran rasa, rasa kesadaran iman waris macam-macam lagi. Niku sajane mboten kok duwe-duwe niki jane dadi siji niku. Iman, rasa, sadar, waris ku jane napa nur cahayane ati ngoten. Niku sedaya minangka kangge kendaraan menuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Panjen wong lunga niku ora numpak kendaraan abot. Lah nek pun enten kendaraane enteng. Lah warit niku sakjane kendaraan. Nah, dan mula didhawuhaken terusipun dawuh Syekh Ibnu Athaillah al anwaru matayal qulubi wal asrar. Al-anwaru ta pira-pira nur, pira-pira cahaya, pira-pira pepadan. Iku matayal qulub, pira-pira kendaraan tumpakane pira-pira ati wal asrar lan pira-pira sarira. Sarira niku sirrun asrar, pira-pira rahasiane keakwane ati. Dadi sing teng jero sing didelikno teng jero namine asrar iku duwe kendaraan jenenge anwar. Anwarul iman utawi cahayane iman. Wal yakin lan cahayane keyakinan iku matoya pira-pira kendaraan hamilatun kang bisa nampung bisa napa? Bisa nggawa
li asraril kurubi maring pira-pira sirrine ati digawa ning digawa ila hadrati alamil ghuyub maring pangayonan maring hadrah pangeran alamil ghuyub. Lah napa niku anwar niku? Wa tilka ta mengkono-kono anwarul iman. Ya tilka iku alwaridat pira-pira warid almazkuratu kang disebut niku wau. Dadi lek enek wong asale nuwun sewu contoh mawon. Malah jan blekatek abang jajilanat leketek ing dunya. Ning krana enten padange teng ati, itu lalu punya cita-cita. Krana jurune ati mulai padang itu duwe cita-cita. Aku kudu iso kaya iko. Sing dimaksud iko niku wong saleh. Ya mungkin terus budal mereka. Iya tak? Nah, padang ini lho, niki dibaratne kaya kendaraan iso ngeterno wong sing asale jibrat dosa niku iso ngalih nglakoni taat. Nah, rasa padang pengen sing apik niku warid. Nek ceritane Zaid Al-Khair niku ya mulai ada kekhawatiran. Mulai aku pas gak dikersakno Gusti Allah piye lah. Terus piye sampai melang-melang mboten iso turu sampai ditakoni Nabi, kula niku semangat pengen nglakoni apik lah. Pengen nglakoni apik niki lho. Niku warid. Sing iso nggeret menungso. Nah. Mula sang menika nek digawe kesimpulan umum terusipun dawuh ngeten. An-nuru utawi nur utawi cahaya iku jundul qalbi. Jadi tentarane hati, pengawale hati. Kama anna zulmata kaya sak temene peteng iku jundun nafsi dadi pengawale nafsu. Pasukane hati karo pasukane nafsu beda-beda. Lek nur padang cahaya niku pasukane hati, lek peteng niku pasukane nafsu. Nah, sakniki hubungane kali Allah napa? Fa iza aroda mongko tetkalane ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Ngersakaken anyen sura nyento nulungi sapa Allah. Nulungi abdahu ing kawulane Allah sing badhe sowan. Tibake ning kono kepethuk musuh. Ngoten. Mesti karo Allah Taala diparingi bantuan apa? Amadda mongko ngirimi bala. Amadda mongko ngirimi bala bantuan hu ing abet sapa Allah. Hu ing abet dikirimi bantuan rupa apa? Bijunudil anwar kelawan pira-pira bala bantuan rupa anwar, rupa cahaya kesadaran. Wa qata'a inda madati zulmi wal aghyar. Wa qata'alan mutus sapa Allah, nglereni sapa Allah inda madati zulmi ana sandinge bantuane kepepeteng wal aghyari lan liyane Allah. Jadi tekane bantuan rupa warid set niku ibaratnya kaya pedang sing iso medhot petenge ati, iso medhot aghyar sing arep ngalang-alangi. Akhire aghyar iku dadi remeh sepele. Sampai jadi wujud-wujudani wong-wong anu lho. Wis siap-siap arep ngrumpyong awakmu. Wong Madinah, kafir-kafir Madinah sebagian iku kerjasama karo kafir Quraisy. Yahudi Madinah karo kafir Quraisy arep rombongan ngempyong awakmu, Muhammad. Ngono kuwi ora wedi, malah hasbunallah. Nggih. Kok mau ayune kok hasbunallah. Ora wedi ya. Wong iki Gusti Allah. Jadi wong iki terus Sama nate ngertos enten anak sampean nate nggih. Anak sampean cilik dudulanan. Wong anak kula nganu badan iki kok ya penak ya, anak bocah cilik nggih. Bocah cilik. Nganu dolanan guyon kalih bocah serodok gedhe santri kula. Ngoten. Lha niku dolanane napa to? Rokoke santri kula sing gedhe diwiyet-wiyet. Oleh anak kula umur 3 tahun. Pokoknya diwuyut-wuyut. Diseneni ora wedi.
Ora wedi. Terus diuber, mlayu lho. Mlayune niku teng ndi? Mlayune teng guri kula lah, kula pas jagongan karo tamu. Ya, ora gak wani ngoyak. Iya dah. Itu sing anak kula wis santai wae dolanan teng guri kula wis dolanan biang gitu. Lah wong niku ngoten, wong niku lek mlayu teng gurine Gusti Allah. Niku lho kok dilokno wong akeh diancam wong akeh dilokne ora wedi. Malah kalih ngono niku napa? Di ngono apa? Dolanan motor-motor niku aja dibuak. Gak apa-apa tuku nah. Lha kok sandinge abahe. Lha gak apa-apa sandinge abahe. Bukan nek wani bukan. Ora wani. Dene ku padahal nembe sing kuwasa teng pondok niku lak kiai to. Lah mongko anak kiai Gus niku kan paling akrab karo abahe. Karena Gus niku rumangsa cukup dengan abahku. Hasbunallah, cukup dengan abahku, maka gangguan apapun dari santri-santri gak akan ditakuti. Oh, ngoten umpamane sampean dadi anak wong sugih ngono. Rumangsa lek bapake sugih, kanca sak kelas di traktor tuku bakso kabeh ora wedi entek. Ngono kae, ibu kabeh. Aja Gus. Iya to Agus iki. Lek sangumun tak enggak, watekku cek kandhe. Entek ya njaluk bapak to. Mergo rumangsa bapake kira sampean duwe Gusti Allah. Entek ora apa-apa. Wis ta? Ora apa-apa. Gusti Allah sugih kok ya ngoten. Lah anane sampean sik ragu-ragu. Mergo sampean urung patek bapak ning Gusti Allah. Mergo sampean memperlakukan Allah seakan-akan Allah itu tukang merintah. Allah itu tukang nyengkerem. Allah itu tukang ngekeki lara. Allah itu lek ngekeki kesuwen randang teko lho ngoten niku marahi dadi. Akhire sampean curiga ngoten. Dadi ora patek padang. Dadi nalika jenengan ditekani warit kesadaran red muncul padang ngerti posisi Allah sing sabenere, maka langsung yang namanya gelap itu hilang. Yang namanya akhir jadi terputus remeh, gak ada hubungan. Aku ramele. Cilokne iki ora geget atiku, dilem iki ora mongkok ne rasaku. Wong kabeh iki mung sak derma nglakoni. Aku iki gak iso apa-apa. Yo, alangkah indahnya kehidupan sing kaya ngeten iki. Yo gak? Sangat indah. Akhirnya terjadi malah lucu kok. Lucu niku indah ta? Guyokne lak nyenengne ta? Seneng lucu. Jane sing direbut ya apa? Yo padha ra melok duwene kok direbut. Kan? Lelan nggih. Iya. Terus nek didamel arena ngoten nggih. Atine menungso niku kaya lapangan. Ngriku niku enten tentara loro sing perang. Ngoten. Jadi nurut tauhid wal yakin, cahaya tauhid dan cahaya keyakinan, wa zulmatu syirki wasyak, lan kegelapan syirik, kegelapan musyrik dan kegelapan keraguan, rapatek mantep ya, engko ge ora. Ngene lah rapatek mantep ta nggih. Engko aku kadung tak sedakono kabeh kok gak balik. Nek jarene ayate kok jane ya 1 lan 10 lah kok. Iki jane ya nek sak juta jane tapi lek tak urono masjid kabeh kok malah ora oleh. Lha umum kiyaine ngono. Iki kiyaine sing maca hikam niku nggih ngoten lho. Sampeyan niku terus pundi kok umum. Mulane niku jenenge padha duwe atine. Hati-hati. Niku enten tentara nggih. Napa? Niku nur kalih zulmah niku. Padang kalih peteng. Nek teng teorine Hindu Buddha apa kok iya. Sing tau maca Kopeng Ho nggih. Niku enten yin yang. Yin yang ini gelap dan terang, hitam dan putih, panas dan dingin gitu. Cahaya nur wa zulmah dan gelap. Nur niku maksudnya tauhid, gelap niku maksudnya musyrik karo ragu-ragu. Ya ora sampai musyrik tapi ragu.
ragu. Itu adalah jundani. Kedua-duanya itu tentara lil qalbi bagi hati, wan nafsi lan bagi nafsu. Nah, arenane rohani kula panjenengan. Kerohanian itu adalah lahan arena pertarungan antara tentarane kalbu dengan tentarane nafsu. Dan wal harbu bainahuma sijalun, utawi perang pertempuran bainahuma antarane tentara loro mau iku sijalun silih berganti. Kala-kala yang menang atine, kala-kala menang nafsune. Kala-kala menang nafsune. Iki kaya wong bal-balan lah nggih. Kala-kala ya kelebon, kala-kala nglebokno. Kala-kala ngegulne, kala-kala diguli. Nah, fa iza aradallahu nusratan. Fa iza aradallahu nasrata abdi, mongko tetkalane ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Ngersakaken nasrata abdi ing menangaken kawulane Allah ya amadda. Mongko paring bantuan sapa Allah qalbahu ing atine abet. Dikai bantuan apa? Dikai bantuan bijunudihi, kelawan pira-pira tentarane Allah. Wa qata'alan banjur medhot mutus sapa Allah an nafsihi saking nafsune Allah, nafsune abet medhot madada junudiha ing pira-pira bantuane balane nafsu. Jadi perkara sing kok kira-kira arep bantu nafsu dicegati, disabotase. Wong perang lak ngoten nggih. Iki sing marahi iso nembak terus mergo nek kiriman amunisi kok kono. Lah niku sing kono dipedhot bantuane, nah sing kene ditambahi tentarane. Ya menang. Menang niku ajeng menang. Wa idza arada kudrana abdi. Lek Allah ngersakne badhe ngasorno utawa ngalahno kawulane digawe asor ya palal aksi. Kecuali niki sing bantuan sing kok kene diputus, sing kanggo keapian diputus, kesempatan apik diputus. Dulalah sing ning kene bolo sing elek dumara. Delalah kuwi wis delalah jane biyen ya santri ngono. Delalah balane saiki kok korak-korak. Wis akhire nggih ilang. Napa akhire dadi ina mboten sida mulya. Fa idza mala, nah tengere napa tengere niku? Fa idza mala mongko tetkalane condong. Condong niku maknane cenderung. Cenderung iku tegese seneng. Seneng apa alqal buati ilal amali maring amal bi amrin kelawan nandani bi amrin kelawan perkara mahmudin kang terpuji mu'limin kang ketoke nglarakno fil khali sak nalika multazim kang kepenak bi kelawan perkara mau fil ma'ali ing dalem engkone. Lek wong ati kok wis punya kecenderungan nglakoni perkara-perkara terpuji walaupun itu menyakitkan sesaat, yang pada akhirnya nanti itu mengenakan. Wis to, lorone macul gak sepiro. Lorone Daud gak masalah. Lorone matun gak apa-apa, lek perlu kepacul sithik gak masalah. Ning enteno lho 4 wulan maneh panen. Lek ngoten itu berarti wong ajeng oleh keuntungan. Bener. Wa malat lan banjur condong apa nafsu-nafsune ilal amali maring ngamal nandani bi amrin kelawan perkara mazmumin kang tercela multazim kang kepenak bi kelawan amrin mazmumin fil khalisak nalika ketoke penak. Tapi muklimin kang nglarakaken fil ma'ali ing dalem sak teruse wa tanazalan banjur rebutan disik-disikan. Disik-disikan golek sing penak saiki apa penak engko? Penak saiki apa penak engko? Lek iki 1 juta iki dienggo tuku VCD ya langsung. Lek didelok saiki langsung.
Tapi engkone ngridit benulan ditagih. Ngoten. Ora ngono pisan kok malah nganu terus rebutan. Anake 3 VCD siji, kabeh nyewa VCD 3, rebutan nyetel. Wis dadi repot, tiba nglarakno. Kawitan ngepenakno nggo VCD anyar, itu takoki tanggane, tuku pira yu? Lah murah kok iku ngono elek-elekan. Maknane cocok jeli ya larang ngono. Nah, terus iso guri-guri anake tukaran, pentung-pentungan, perkara rebutan VCD. Lara niku agek teng donya teng mriki wonten lara, durung benjing teng akhirat. Mergo terus subuhe dadi qadha. Lha nyetel film India ping pindho. Bola kita jam 10 bengi. Dadi 6 jam. Ya jam 4 esuk. Saya esuk aras-arasen turu. Bablas jam 09.00 agek subuh. Gara-gara nek VCD. Lah niku jenenge amrin mazmumin sing penak. Tapi gak ngepenakno mburine. Lah nek sing kalbu niku ngamal perkara sing terpuji, sing sak gejakan nglarakno. Tapi akhirnya mengke penak. Nglarakno apa lha wong waduh merah karo anak kon wudu. Mboten penak lho. Ya tapi lek gelem budal bare wis seger. Nggih. Ya mek kawitan to lampane kok. Tapi lek dilakoni tenan. Lah ora adem. Gusti Allah niku pun kapan niku kula nate mireng enten dokter teng TV nerang niku. Jadi saraf menungso niku otomatis. Lek sing teko niku hawa panas. Niku saraf sing tukang gerakno adem niku metu. Tapi lek saraf lek sing teko niku hawa adem, saraf cara diesel sing tukang ngurupno diesel gen anget niku terus muter. Dan mulane otomatis niku. Lek jenengan kademen, sampean adus gujukan es. Mungkin malah hangat. Awak sehat lho, awak sehat lho. Awak sehat semua adem, sampean gujukan banyu es. Mungkin bar niku terus panas awak, anget. Tapi lek sampean tuki banyu anget, bare malah kuat demen. Mergo kuali lah nyetel diesel. Niku terus ngoten. Jadi otomatis. Jadi ati niku lek kadung nglakoni perkara sing terpuji, sing sak gedakan niku nglarakno. Tapi akhirnya mengke ngepenakno. Lha niku mesti perang kepentingan. Jare sing nafsu loro-loro dikon nandangi, sing jare ati. Lah piye lagi perintah Gusti Allah kok. Terus ya wudu ora. Ngoten. Terus utawa yo ning sawah isuk mang budal sik rada mendung. Wis jam 11 awan kok entak-entak ngetel kan apa panase nyeker. Ngombe ta ora. Sing jare nafsu ngombe ae, ngono gak ngombe mati lho. Jare nafsu ngono. Lara gak ngombe kuwi ngono. Tapi lek kowe ngombe tercela. Jare ati ngoten. Lek kowe ngombe saiki tercela lho. Lara dulu ae. Wong jam 5:30 wis nek mati ra karuan kok. Ora men-men jam 11. Jane nek kate mokel ket mau isuk mah karuan lho ngoten iki. Jare ati ngoten ben gak sida karepe. Tapi timbangane kok wis gak apa-apa lah dikodoki kena kok. Ngoten ya. Wis. Ya sida bablas iku. Niku cara perang KO. Oh, atine sing KO. Nek sing menang atine mboten. Sing menang apike niku terus enten nur dugi. Plek. Nur dugi napa? Mungkin rasane ngeten. Ya Allah Gusti, mergo eling Allah niki kawitan ya Allah Gusti, kula nyuwun tulung. Kula ajeng kalah. Niki perangan iki terus pundi ajeng kula empet mboten kuat ngono. Delalahe terus pedhok kanca. Kanca saleh. Ayo mlaku yo. Yo dhewe to melu penak-penak. Dijak ning langgar. Langgar iku langgar sojok mencil ra tau dienggo adem ten mriki. Niki jagungan jago. Jagungan wis to, enak jagungan bahu, dijak ngomong alor gitu lho kalau moro-moro sasar. Ora sasar. Lho, mulai mulai Mas sepeda Honda ada ngono. Aku kuwasa, saku sing nunjukno. Kanca saleh lak gelem ngalah. Weh ndelalah iki mangaku sik tas saleh rezeki nomplok. Apa? Nah aku iki lali lek
Tahu enek utang aku. Lha iku moro-moro nyaur. Rumah aku wis ora duwe duit tiba nggo akeh lho. Moro-moro esuk-esuk dikai duit 300.000. Mulane maka aku gak macul iki mau. Bar apa duit 300.000. Nah, sing penak iki ayo golek cepot warung sing kira-kira penak ngono ndi. Lah, wis betul-betul kanca saleh. Oleh pitulung niku. Ing Allah. Supaya napa keinginan untuk melanggar hilang. Niki namanya jundun. Jadi lek pun takotala niku perang kepentingan, rebutan ngombe. Sewis tok poso, ngombe, poso. Nek panjen wong niku mengke oleh pitulung Allah saro'an nur, maka cahaya petunjuk segera datang. Allah dikang huwa kang utawi nur iku min amrillah saking perintah Allah wa rahmatihi lan kaulasane Allah. Diperintah ila nusratil qalbi maring bantu ati. Akhirnya terus piye? Wa badarat lan banjur cepet-cepet apa azulmatu peteng alati kang ya kang utahe zulmah iku min wasawisi syaitan saking pangribune setan walam matihi lan kilatan-kilatane setan ya cepetan ngendi cepet-cepet ila nasratin nafsi maring bantu nafsu. Akhirnya setan bantu nek genten bantah. Alah sing poso ya riya ya. Sing ora poso ya riya ya. Muka wae. Sing bantuane Allah ora wani tenan. Aku iki tenan ngrasakno tenan. Padha posone. Ya dikondoki ya kenek jane. Dikondoki iki kenek. Tapi wong piye lho. Poso ning wulan Ramadan kuwi persasat padha karo poso 1000 dina. Banyak poso ning jobone Ramadan kuwi mek sedina. Kacak semono akeh. Yo alung ning Ramadan ae. Mulane ora usah mukal. Nggo setan marane. Nang perkara ngono ae sing penting kowe engko bengi iki kan la tanggal likuran maleman. Lah nek kowe iso Lailatul Qadar 80 tahun. Ya, weh terus. Menang kalah ngoten. Niku bantuan iki Allah. Nek panjen wong niku Pak ing sabaqat. Dereng nggih. Lan surat waqama tan banjur dadi apa saful qitali garis peperangan bainauma antarane nafsu lan ati. Maka terjadilah garis iki balane nafsu, iki balane ati. Ngoten. Maka sudah garisnya dari iki meleset titik kalah, meleset titik menang. Kayak sing ceritane wong sing niku tobat mateni wong 99 mateni pendhita 100 niku. Niku kan cepet-cepetan arep mati. Disik-disikan wektune mati karo wektune tobat. Itu ternyata akhirnya menang tobaté. Kacek sakilan. Niki mengke terus pundi? Fa in sabaqat. Monggo lamun disi lil abdi kedue kaula minallahi taala saking Allah taala apa sing disi sabiqatus saadati pendahuluan bejo. Kalau memang jejerane awal itu panjang jejeran bejo karo dalange panjang arep dadi lakon tur menang, ya ana sing bantu sampai menang. Ngoten. Wis kalah wis jugur juang wis montore bledhos. Wis kena tembak barang niku wis panggah menang. Wis sing bantu sutradarane. Lakon nggih, lakon. Nek jenengan pun dikai lakat mukmin, percayalah bahwa sampean balane Gusti Allah. Allahu waliyul mukminin. Wis ndang cedhek ana, cedhek ana dene soal duwe musuh, kabeh wong duwe musuh. Ngoten mawon. Wah, ihtadal qalbu nek wis napa kebejan iku pun teka dhisik, maka ihtada oleh pituduh apa qalbu ati, oleh pituduh binurillah taala kelawan cahayane Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu-estu selalu pikantuk cahaya petunjukipun Allah, termasuk tiyang sing dipun takdir dening Allah dados tiyang sing sabiqatus sa'adah sekaligus khatimatus sa'adah. Allahumma monggo kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah.